Sekarang gue yang kabut nih. Nganu ya apa niru wedok e ya tau wae ternyata nganu mir apa jenenge sing member asli ku ya ngene iki ya iki tau wae iki tau iki apa tau wae iki iki ndak kula niku sih ya sing anak sing yo pacet iku ta rawasan iku iki tau wae koyo iki padut iki kuwi. Yo. Anjare. Rodo iki. Iki. Oh, tungane to kro. Oh, tungane. Iki setahun ya, kurang ya? Oh, tahun. Skate power kan ini kan? Iki tahun pas sih, ngucek wena ini lo. Untungnya disikati. Yo dimamel no sik. Kulune nang delok kok. Paling gak nonton iki. Jatah jatah ini keseret teman. Nggak apa sih? Ini mau mana sih? Kapan ini? Ini aku gawa plus wah mulai itu. Ini sejinan lu. Bakar iki. Ya kayak iki nyeleneh iki. Dawa niki lho. Ya. Dawa wae. Yeah.
Ini kurang nalon. Rau wanca ya. Yo. Mari kita situ nih berarti. Iya. Kompak tuh, tambah tedawur iki. Heh. Wes jek enek akeh iki. Tak lirine iki. Ini sing anakno. Sing anakno akeh. Coba aku pale apa sang sih wis. Iya iya. Kita tantan tanhu kita kono jenenge kemoy. Hah? Kemoy. Nah, iki masa nang kontes iki. Iso. Seri lha mari muwani ya pujur, lha seri gak sing jejer. Iya. Ini jane ge. Heh. Masih. Kok ngene iki? Mangga. Heh.
Seundang wis. Oh,
Eh, matikan cak tuwi. Ah.
Kalau sambuk clear lah. Sambuk clear. Sampo ini ya nih. Iki kulung ulan iki ya. Sang ulan iki ya. Sing sang ulan iki. Ontong yung ini kok ontong ulan. Terpedo go restoran. Iki 80 barang iki. 80 iki tonjol. Sang ulan iki. Apa bisa nih bayi tak ada? Hah?
Ini mereka tanya aneh loh. Yang tanya aneh sih. Amir, bakon tuku es. Buat apa ni? Nah.
Eh.